Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita cawisaken manah kita lumebet wonten ing pangibadah Jumuah Adi. Gemuruhing samirana krocalan bangga mbeburu ron-ronan ijem tuan-tuan ambeksia kang prakoso pangling dhateng dirinipun sarundhining badan kekutan rah ing pasimpanganing pilihan kang ngewohaken punika kawula punika boten pantes. Duh Gusti, sinten ingkang sampun mancahi paduka, sinten ingkang sampun nyupekaken paduka. Duh Gusti, kawula punika titah ingkang pasrah diri, kawula titah ingkang nandhang kanistan ing ngarsa paduka, kawula sujud jengkeng kebak tetesening waspa. Sumangga pasaman kula aturi jumeneng pitungaken KPJ 207 dosa foto setunggalan kalih. Sang Kristus sinang sora sinang merah dikenal makuta wilayah yang ada renang gelir terjono sinang Basilia walaupun apa tanyeman Sang Putra. Wit aku uga Gusti ini dipiliran ngagem aku dari lan sigap poyoan. Wit aku gawe dosa tinatas liranya sinukawan indriyo ler tingalan Yesya. Pasamuan ingkang kinasih, pangibadah Jumuah Adi dinten menika kita talesi kanthi pengaken. Pitulungan kita menika wonten Allah ingkang nitahaken langit bumi lan sadaya isinipun sarta ingkang setya netepi prajanjinipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing para sederek sadaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Keaturan lenggah. Duh Gusti, sinten to manungsa punika ngantos paduka titahaken sarundhining sarira paduka kebak bilur-biluring nista mentalanipun manungsa makantar-kantar pangling dhateng diri pribadi Golgota dados seksi bisu sumiliring samirana adapur wisa rumasuk ing kalbu ngracuni raos ciprataning rah pratandaning lawan sukma. Duh Gusti, ngiketang suling trumpah paduka kemawon kula mboten pantes mandeng pucak ing Kalvari
datan wonten pitaken, datan wonten esemen. Sumangga kita ngunjukaken pandonga pangakening dosa kita. Duh Rama, ing salebeting kagiatan ajeg padintenan ingkang kawula lampahi, asring kawula kesupen kangge ngunduraken gesang kawula dumateng paduka. Gampil sanget tumrap kawula kagodha dening pepinginaning daging kawula piyambak, ngantos unduraning gesang kawula mingse dhateng bab-bab ingkang manut kawula menika wigati. Ananging ingkang asring kelampahan inggih menika nalika kawula nuruti pepinginaning daging kawula piyambak, kawula kesasar kecalan ener ingkang wusananipun ndesek kawula dhateng telasing pangajeng-ajeng nglampahi gesang menika. Paduka karsa ngapunten kawula Gusti, ingkang asring lepataken paduka menggahing sadaya kawontenan awon ing gesang kawula. Paduka apunten kawula duh Gusti, ingkang saya nebih saking paduka nalika kawula saweg ing kawontenan bingah menapa dene sisa. Paduka apunten kawula duh Gusti, ingkang asring ngginakaken asma paduka namung kangge kepentinganing diri kawula piyambak. Paduka apunten kawula duh Gusti, ingkang asring boten pitados dumateng paduka panganthi paduka ing saben jangkahing gesang kawula. Duh Sang Roh Suci, mugi karsaha mitulungi kawula supados ing salebeting sadaya kawontenaning gesang kawula tansah sumarah dumateng paduka sarta ngucap syukur awit saking panganthi paduka. Ing asmanipun Rama, Putra lan Roh Suci kawula ngakeni dosa kawula, nyuwun pangapuraning dosa kawula sarta nyuwun panganthi paduka. Amin. Pasamuan kula aturi sami jumeneng. Kangge saben tiyang ingkang kanthi tulusing manah nelangsani dosanipun ing ngersanipun Gusti, panjenenganipun maringaken pawarta sih rahmat kados ingkang sinurat ing Yohanan 3 ayat 16. Awit dene Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra untang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenana urip langgeng. Makaten pawartos sing sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjo ing Allah. Salam katentreman kangge kita sadaya. Kita sami memuji Gusti. Yesus sinalih karepan luar kula saking pandane iblis
munggah malih kita sami sowan ngersanipun Gusti. Saderengipun kita sami nampani pangandikanipun, kita ndedonga nyuwun panganti lan pitulunganipun Sang Roh Suci. Semoga kita sami tumungkul sujud kita ndedonga. Swasana kawula sami ngenget-enget menggah kasangsaran seda paduka ing Kajeng Salib. Titi wanci menika kawula sami manungkul sujud. Nyawiji anggen kawula sami mahargya menggah kasangsaran lan seda paduka menika. Swasana ingkang kebak ing raos tintrim. Awit kawontenan panandang menika kawula sami nyuwun berkah paduka. Supados kawula mboten namung anget-anget ananging ugi saged ngraos-raosaken panandang paduka ingkang ndatengaken kawilujenganing nyawa kawula menika. Nyawiji kawula badhe nampi sabda paduka. Ngraos-raosaken sabda paduka ing satengahing pahargyan kasangsaran lan seda paduka menika. Semoga Gusti paduka paring pangandika sang nyagetaken anggen kawula saged nampani mangertos ing salajengipun nindakaken dawuh paduka ing sauruting gesang paditenan kawula. Abdi paduka ingkang paduka bijing nglutakaken sabda paduka. Ugi paduka kuwaosi Sang Roh Suci piyambak ingkang kepareng ngagem abdi paduka babar pangandika paduka ingkang suci menika. Karsa paduka ingkang kalempahan sanes pikajengipun. Wanasma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula sami ndedonga. Amin. Saman ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sarengan kita sami nampani sabda pangantikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing Injil Yohanes 19 ayatipun selawe dumugi 3. Yohanes 19 ayatipun selawe dumugi 3. Mekaten surasipun. Ana dene kang ibu lan sadulure kang ibu Maria, bojone Klopas tuwin Maria Magdalena, padha ngadeg cedhak salibe Gusti Yesus. Bareng Gusti Yesus mirsani kang ibu lan sekabat kang dikasihi ngadeg sandinge, banjur ngandika marang kang ibu, "Ibu, menika putra." Nuli ngandika marang sekabate mau, "Lah iku ibumu." Lan wiwit nalika iku sekabat mau banjur mboyong ibu Maryam menyang omahe. Sawise mangkono, ing sarehne Gusti Yesus mirsa yen samubarang kabeh wis rampung, banjur ngandika, supaya kayektenana kang katulisan ing kitab suci, "Aku ngelak." Ing kono ana wadah kang kebak isi anggur kecut. Tumuli ana wong kang nyelupake jamur karang ing anggur kecut mau. Nuli kacublesake ing panghisop. Banjur dicecepake marang tutuke. Sawise nyecep anggur kecut mau, Gusti Yesus tumuli ngandika, "Wis rampung." Banjur ndingklukake mastaka lan masrahake nyawane. Mekaten Injilipun Gusti kita Yesus Kristus. Ingkang rahayu menika tiang-tiang ingkang mirengaken sabdanipun Allah lan ingkang nglampahi sabdanipun Allah menika ing gesang padintenan. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Pasamun ingkang kinasih ing patunggalanipun Gusti Yesus,
Sesarengan kita sami ngrasa-rasaken pangandikanipun Gusti menika kanthi jejer. Sedanipun Gusti Yesus nggesangaken lan ngrukunaken. Sedanipun Gusti Yesus nggesangaken lan ngrukunaken. Pasamuan ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Ing dinten menika kita sesarengan kalian umatipun Gusti ing saindenging jagat sami mahargya dinten sedanipun Gusti Yesus Kristus ingkang winastan Jumat Ati, Jumat Agung. Umatipun Gusti ing saindenging jagat mirunggan ugi wonten ing GKJ Pengging menika ugi sesarengan sami makempal saperlu anggen kita mahargya bab kasangsaran lan sedanipun Gusti menika. Porsi ing satengahing swasana panandang kasangsaranipun Gusti dumugi Gusti sinalip lan sedo. Kita saged kraosaken kados pundi tumindaking pakaryanipun Gusti ing swasana ingkang mekaten menika. Ing swasana panandang kasangsaran sinalip lan sedanipun menika wonten swasana ingkang adi, swasana ingkang agung, ingkang mulya, ingkang menika awis-awis kita prangguli menawi kita sami makempal ing swasana duh kita wontenipun namung kasisahan, wontenipun namung kasungkawan, ana ing wonten ing kalampahaning kasangsaran lan sedanipun Gusti menika wonten raos ingkang adi, ada kemuliaan, ada suasana keagungan di dalam peristiwa kesengsaraan penyaliban sampai Tuhan Yesus harus mati di kayu salib itu. Kita badhe sinau keagunganipun Gusti ing swasana panandang kasangsaran menika. Keagunganipun Gusti, katresnanipun Gusti menika malah kalampahan wonten ing margi panandang Via Dolorosa, jalan yang harus ditempuh oleh Tuhan untuk menyelamatkan dunia ini justru adalah jalan penderitaan, Via Dolorosa, ingkang sacara umum menika dipun endani dening manungsa ingkang asring milih cara ingkang sekeca, cara ingkang aman, ngendani ingkang naminipun panandang. Itulah sifat manusia. Tetapi berbeda dengan apa yang dilakukan oleh Tuhan. Jalan untuk memenangkan sesuatu justru adalah dengan jalan kerendahan, jalan penderitaan. Disitulah nampak keagungan Tuhan. Bukan dengan cara perang, bukan dengan cara politis, tetapi dengan jalan penderitaan. Sekali lagi ini adalah jalan yang memang berbeda sebagaimana dilakukan oleh manusia secara umum. Para kinasih, margi ing panandang menika margi ingkang panci mboten gampil. Kedah menguras energi, tenaga, pikiran, perasaan. Semua dicurahkan untuk menjalani semuanya itu. Sekali lagi, ini bukan jalan yang gampang, tetapi itulah yang dipilih
oleh Tuhan. Para kinasih, margi ingkang pinilih dening Gusti Yesus Kristus boten namung margi ning kasangsaran, ananging ing mriku ugi wonten pangorbanan. Gusti Yesus boten namung nandhang kasangsaran, ananging ugi ngorbanaken sariranipun. Menika ugi perkawis ingkang benten kaliyan ingkang umumipun dipun tindakaken dening jagat. Kalau Tuhan mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan orang lain, tetapi apa yang biasanya dipilih oleh dunia? Orang lebih suka mengorbankan orang lain demi untuk menyelamatkan diri sendiri. Contoh sudah banyak. Untuk kepentingan pribadi, kepentingan golongan, kepentingan politik, kepentingan agama tertentu, mengambil jalan dengan mengorbankan kelompok lain, mengorbankan golongan lain, mengorbankan apapun demi untuk keuntungan kelompoknya, agamanya, atau dirinya sendiri. Pasaman ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, peristiwa salib adalah peristiwa yang bertolak belakang dengan realitas dunia. Benten Gusti Yesus ngorbanaken sarira kangge milujengaken jagat. Gusti Yesus ngorbanaken sarira kangge milujengaken kula panjenengan tiyang ingkang kebak ing dosa menika. Sesuatu yang luar biasa. Itulah jalan yang ditempuh oleh Tuhan, kesengsaraan dan pengorbanan untuk menghidupkan lagi manusia yang mati karena dosa. Setanipun Gusti Yesus nggesangaken lan ugi ngrukunaken manungsa kalan Gusti Allah ingkang karana dosa. Manungsa kecalan datipun manungsa, kecalan citranipun Allah, pedhot sesambetanipun ing antawasipun manungsa kalian Gusti. Awit setanipun Gusti mboten namung menghidupkan yang mati, dalam arti mati secara rohani karena dosa, tetapi juga merekatkan kembali, ngrukunaken malih, nyambetaken malih sesambetanipun manungsa kalian. Dengan cara apa? Kerendahan diri, penderitaan, pengorbanan. Itulah keagungan jalan Tuhan yang tidak gampang ditempuh dan dilakukan oleh manusia. Menawi kita mau serat Yohanan, Injil Yohanan ingkang karipta dening Yohanan menika, Rasul Yohanan nyariosaken sacara cetha, runtut, urut, detail atus pundi lampahing kasangsaranipun Gusti Yesus Kristus sampai kematian dan dimakamkan di makam Yusuf Arimatia. Kanggenipun Yohanan prastawa kasangsaran dumugi sedanipun Gusti menika perkawis ingkang wigati. Kita kaengetaken bangsa Israel ing saben-saben mahargya Paskah menika dados cara bangsa Israel ngenget-enget luwaripun Israel saking Mesir lajeng nuju lan lumebet dhateng tanah prajanjian Kanaan. Bangsa Israel menika kedah ngurbanaken ingkang naminipun cempe ingkang tanpa cacat. Jadi umat Israel ketika merayakan Paskah mengingat-ingat kembali keluarnya Israel dari Mesir menuju ke tanah Kanaan. Itu dengan apa? Mengorbankan, ngorbanaken mendo
ingkang tanpa cacat. Dengan kriteria, dengan kualitas nomor 1 ingkang nemtakaken inggih menika para ingkang piniji wonten ing bait Allah. Sebelum dikorbankan pada hari Paskah, maka 5 hari sebelumnya domba yang akan dikorbankan itu harus dipastikan domba yang berkualitas, kriteria yang sudah ditentukan itu semua ada, lalu tanpa cacat itu. Nah, menawi kita ningali sinten to ingkang estunipun dipun kersakaken kalian mendo ingkang tanpa cacat menika. Wonten ing Yukanan setunggal wonten pangandika, lihatlah domba yang dikorbankan untuk menebus dosa manusia. Siapakah gerangan? Siapakah dia yang dimaksud dalam Yukanan 1 itu? Boten sanes inggih menika Gusti Yesus Kristus. 5 hari sebelum domba itu dikorbankan harus dipilih. Ini hendak menunjuk kepada Tuhan Yesus. 5 hari sebelum Tuhan Yesus masuk ke Yerusalem untuk memulai penderitaan itu, itulah yang dimaksud dengan domba Allah yang menebus dosa manusia. Jadi ketika umat Israel waktu itu sedang mempersiapkan domba untuk disembelih, dan ketika Tuhan Yesus berjalan menuju ke Yerusalem, mereka sebenarnya sedang bersama-sama dengan Tuhan. Sebenarnya siapa yang sedang dipersiapkan oleh umat Israel yang akan menyembelih domba itu? Tidak lain dan tidak bukan adalah Tuhan Yesus yang 5 hari sebelum Paskah itu berjalan menuju Yerusalem. Dengan tidak sengaja Israel sedang menentukan siapa sih sebenarnya domba yang tanpa cacat itu, yaitu Allah sendiri. Tetapi waktu itu mereka tidak sadar bahwa yang sedang berjalan menuju Yerusalem itu adalah domba yang dimaksud, yang dinubuatkan di dalam perjanjian lama itu. Ini yang pertama. Secara detail Yohanes menceritakan itu. Lalu yang kedua, domba yang harus dikorbankan menika kawiwitan dipunwiwiti dengan suara trompet yang ditiup secara keras dari bait Allah. Saatnya umat Israel waktu itu memasuki saat hening, dan saatnya jam 3 setelah trompet itu ditiup, mereka menyembelih domba. Jam berapa? Jam 3. Itu sudah setiap saat, setiap tahun mereka melakukan itu. Setiap jam 3 pada hari Paskah mereka menyembelih domba. Kita diingatkan Tuhan Yesus mati pada jam berapa? Jam 3. Saatnya ketika umat Israel menyembelih domba di rumah masing-masing. Disitulah Tuhan Yesus mati seperti domba sembelihan. Allah mengatakan, sampun rampung, sudah selesai, tuntas sempurna apa yang dilakukan oleh Tuhan. Hanya nampaknya orang-orang waktu itu tidak sadar ketika mereka menyembelih jam 3 tepat, saat itu jugalah Tuhan Yesus mati di kayu salib. Yohanes menceritakan ini secara jelas, siapakah Tuhan Yesus itu. Nah, kita belajar, kita sinau saking lelampahan menika. Tak beten-betenipun wonten 3 perkawis. Bagaimana Allah datang dengan kesengsaraan, penderitaan dan pengorbanan di kayu salib sampai mati di kayu salib. Dengan keagungan dan penderitaan itu. Yang pertama, Bapak Ibu, kita belajar tentang apa? Kesetiaan. Kita sinau bab kesetiaan.
Gusti Yesus ingkang setya mundi dawuh Sang Rama sanadyan nandhang sangsara, walaupun dengan harga yang sangat mahal. Harus ada harga yang dibayar. Nyawa harus dikorbankan, darah harus tercurah. Tetapi Tuhan setia menjalani semua itu. Itulah cara untuk menghidupkan kembali nilai-nilai kesetiaan kita. Mari kita belajar bersama dengan Tuhan yang menderita, yang setia kepada Allah, untuk menjalani semua jalan salib via dolorosa itu untuk sebuah keselamatan. Mari kita belajar setia untuk terus mengikut Allah, walaupun penderitaan itu harus kita alami. Penderitaan itu harus kita hadapi. Dengan kesetiaan, keselamatan ada di tangan kita. Yang pertama. Yang kedua, kita belajar untuk menyatakan cinta yang tak terbatas. Katresnan ingkang tanpa winates, katresnan ingkang boten wonten etang-etanganipun. Bukankah itu yang dilakukan oleh Tuhan untuk menghidupkan kita yang mati, untuk menjadikan kita berhubungan kembali dengan Allah? Belajar apa? Ngorbanaken sedaya menapa ingkang wonten ing gesang kita. Nindakaken katresnan ingkang tanpa winates, bahkan kalau kita harus mengorbankan diri kita sendiri, waktu kita, harta kita untuk kebahagiaan orang lain. Ini yang memang jarang juga terjadi di dalam kehidupan kita. Cinta yang tak terbatas. Biasanya kalau kita mengasihi orang lain itu kan ada, ya pokoknya apa ya namanya, sembulih bahasa Jawanya itu. Ada udang di balik batu. Nah aku terus nani kowe ya ana sing tak arep-arep. Sok nek ana apa-apa kowe ya terus nanono aku. Itu umumnya manusia. Tetapi kita bukan orang yang umum. Kita orang yang spesial, pengikut Kristus, menyatakan cinta yang tak terbatas. Yang terakhir, kita belajar tentang apa? Ya pengorbanan. Pertama tentang kesetiaan, cinta yang tak terbatas. Yang terakhir, belajar tentang pengorbanan. Waktu kita, tenaga kita, pikiran kita, harta kita, untuk kepentingan dan kebaikan orang lain, untuk keluarga kita, untuk gereja kita, untuk orang-orang yang kita cintai. Mari kita berikan yang terbaik. Ini Paskah yang sesungguhnya kalau kita mau belajar sinau anggen kita sesarengan ngrasa-rasaken dayaning Paskah menika. Jumat Agung. Jumat Agung dereng Paskah. Daya pangaribawa ing kasangsaran lan sedanipun Gusti. Sekali lagi 3 hal. Belajar tentang apa? Kesetiaan, ketaatan, cinta yang tak terbatas, dan pengorbanan. Wilujeng maharbya Jumat Ati Gusti berkahi. Amin. Wekdal ening kangge kita. Salib paduka nyimpen sawernaning wewedi. Kayu palang panggina punika sumangke dados satunggaling pradata kaunggulan padamelan suci kemawon. Ugi tumut sinigar. Duh Gusti, paduka punika ratuning jagat raya. Dawuh paduka ngewahi wekdal dados sujara. Dawuh paduka ngewahi wekdal dados pepeling. Duh Gusti, paduka punika sangkala. Paduka punika sang wedal. Duh Gusti, sangsara paduka punika tangisan sawetawis wekdal. Alaning wujud paduka punika sakit ingkang gampil mekar.
kanistan paduka punika ndrengki ingkang gampil sirna. Sampun ingkang kinasih wonten ing pangibadah mirunggan Jumat Ati, kita badhe nampeni sesengkeran pambujanan. Sesengkeran pambujanan menika dados sarana panggrimating kapitadosan kita. Kaladosan sakramen bujana kadasaran bujana ing wanjin dalu ndungkap Gusti Yesus ka salib. Wonten ing bujana menika Gusti Yesus mundhut roti lajeng kacuwil-cuwil sarta maringaken roti wau dhateng para murid kanthi ngendika, iki badanku kang kaparingake marga saka kowe, iki tindakna minangka pangeling-eling marang aku. Mangkono uga tuwunge sawise dahar pangandikani, tuwung iki prajanjian anyar kang sarana getihku kang kawutahake marga saka kowe. Sampeyan ingkang kinasih, minangka sarana panggrimating kapitadosan sakramen bujana ngemusu raos roti lan anggur menika lambang sarira tuwin rahipun Gusti Yesus, nedahaken tuwin ngangetaken bilih penyaliban tuwin sedanipun Gusti Yesus dados dasaring pakaryanipun Allah anggenipun milujengaken manungsa. Sarana nedha sesarengan nedahaken tuwin ngangetaken bilih tiang-tiang pitados mujudaken kulawarganing Allah. Sakramen bujana nedahaken tuwin ngangetaken dhateng bujana ingkang sampurna ing swarga minangka wujud sampurnaning kawilujengan. Sarana nedha roti tuwin ngombe anggur ing tuwunging bujana nedahaken tuwin ngangetaken dhateng bab martosaken sedanipun Gusti Yesus dumugi rawuhipun. Pasaman ingkang kinasih, saderengipun kita nampi sakramen bujana menika, semoga kita sepisan malih ndadar diri kita piyambak-piyambak langkung rumiyin sarana pitaken dhateng diri kita mekaten. Setunggal, menapa kita saestu rumaos lan ngateni kawontenan kita ingkang boten wilujeng karana dosa kita, lan pilih kita boten kuwagang keluari diri kita piyambak pramila mbetahaken juru wilujeng ingkang kagungan pangwaos nguwalaken saking kawontenan menika. Kalih, menapa kita saestu pratobat lan masrahaken diri kanthi yakin dhateng Gusti Allah ingkang maringaken kawilujengan dhateng manungsa lambaran seda tuwin wungunipun Gusti Yesus. 3. Menapa kita saestu gadah tekad ingkang temen kangge masrahaken diri kita ampre saged gesang manut pangantikanipun Gusti Allah. Sekawan, menapa kita saestu gadah tekad nglapi gesang kanthi raos syukur karana sih rahmat pakaryaning Allah ingkang milujengaken. Kula abdining Allah nandesaken bilih bujana suci kacawisaken tumrap manungsa ingkang pasrah dhateng Gusti Yesus kanthi getuni dosanipun sarta nyuwun pitulunganipun Gusti Allah murid saged nglampahi sedaya dawuhipun. Sumangga kita sami ndedonga. Duh Gusti, mugi wonten kepareng paduka ngagem sakramen bujana menika dados sarana panggrimating kapitadosan kawula ngantos kawula sami tansah yakin dhateng pakaryaning Allah ingkang milujengaken ingkang kaparengaken dhateng kawula wonten ing Gusti Yesus Kristus sarta tansah gadah pangajeng-ajeng dhateng bujana ingkang sampurna wonten ing swarga minangka kasampurnaning kawilujengan. Amin.
Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Roti tuwin anggur menika pinangka lambanging sarira tuwin rahipun Gusti Yesus Kristus. Semoga sesarengan kita sami ngenget-enget Gusti Yesus ingkang sampun wonten ing swarga lan sami nemtokaken bilih gesang kapitadosan kita tansah dipun rimati dening Gusti Yesus Kristus. Sama ingkang kinasih, roti ingkang kita cuwil-cuwil menika dados pratandha patunggilan kita kalian sariranipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga sami panjenengan tampeni lan panjenengan dahar kanthi ngangeti lan pitados pilih sariranipun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluari kita saking dosa. Semoga sami panjenengan dahar. Pasamuan ingkang kinasih, anggur ing tuwung menika dados pratandha patunggilan kita kalian rahipun Gusti Yesus Kristus. Semoga saya panjenengan tampeni. Monggo sami panjenengan unjuk kanthi ngangeti lan pitados pilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge keluari kita saking dosa. Sampun ingkang kinasih, semoga kita ngaturaken panuwun sarta ngluhuraken Gusti Allah ingkang maringaken kita nampi sakramen bujana ing wekdal menika. Setunggal lan setunggalipun sami musik ing salebeting manah mekaten.
Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yahwa. Ge isining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yahwa lan aja lali marang sakaing kasaenane. Panjenengane kang ngapura saking kaluputanmu lan maluyakake sakai lelaramu. Kang entas uripmu saka ing kubur lan makutani kowe kelawan kadarman lan kawelasan. Kang margi kekarepanmu kalawan apa kang becik, temah kowe kak anomake maneh kaya manuk Garuda. Pangeran Yahwa iku ambek welasan lan ambek asih, gedhe sabare lan bersih susetyane. Ora tansah ndedukani anggone duka ora ing saklawase. Kang katandhakake marang kita ora timbang karo dosa kita. Anggone paring piwales marang kita ora ing sak bobote kaluputan kita. Nanging sapira dhuwure langit mungkuli bumi, ya semono gedhene sih kadarmane tumrap kang ngabekti marang panjenengan. Sapira dewetan saka ing kulon, ya semono anggone nebihake panrak kita saka ing kita. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake, ya kaya mengkono Yahwa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mulane aku arep tansah nyritakake puji kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing saklawas-lawase. Amin. Kanthi manah ingkang ngener dhateng Sang Kristus, kita telakaken pangaken pitados kita kanthi pangaken pitados rasuli ingkang makaten ungelipun. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra onang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotan dening Roh Suci miyos saking prawan Maria, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib lampahe seda lajeng kasarekaken tumendak dhateng teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun bungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengga dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristus satunggale ingkang suci sarta wadi. Inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Sampun katuran lenggah. Monggo kita sami munjukaken pandonga syafaat ingkang mangke kapungkasan kanthi pandonga Rama kawula ingkang mangke kita ucapaken sesarengan. Kita sami ndedonga. Yahwa Allah Rama sesembahan kawula kasuwargan. Sowan malih wonten ing ngarsa paduka ngaturaken gunging panuwun syukur. Dinten menika kawula sak pasamuan ing GKJ Pengging sesarengan kalian pasamuan ing saindhinging jagat sami nunggil ing satengeng pahargyan kasangsaranipun Gusti Yesus ing kajeng salib dumugi ing sedanipun. Rama kawula sinau kados pundi bab kasetyan, kados pundi bab katresnan ingkang tanpa winates, lan kados pundi kawula sinau sami dene ngurbanaken perkawis ingkang dadosaken kasaenaning sesami. Menika wujud anggen paduka nindakaken margining salib Via Dolorosa ingkang gesangaken malih kawula ingkang suwau kabanda ing dosa. Lan kawula saged gesang rukun malih kalian
paduka. Margi salib Via Dolorosa, kasangsaran pangorbanan menika ingkang paduka biji, ingkang benten kalian margining jagat, ingkang kathah tiyang sami nyingkiri margining panandang, margining pangorbanan, malah kepara ngorbanaken ngasanes kangge kepentinganing piyambak. Kawula para pitados sami sinau wonten pahargyan Jumat Agung menika. Wangsul saking pangibadah menika wonten greget pepenginan budidaya. Anggen kawula gesang setya nderek paduka sanadyan panandang menika panci wonten. Anu kinelakaken katresnan tanpa winates dumateng sinten kemawon ing sating brayat kawula, ing sating pasamuan bebrayan masyarakat. Temah anggen kawula sami nampeni paduka boten lara. Diulang adi Bapak ngorbanan menika ugi asring anggen kawula kesupen nindakaken. Bila wiwit dinten menika kawula sae ing brayat mekaten pasamuan sami dene ngorbanaken menapa kemawon ingkang sedaya menika wujud atur panuwun kawula awit margining salib ingkang sampun paduka piji menika. Pasaman paduka kekasih pengging saestu paduka ageng nindakaken cara gesang ingkang anyar, ingkang gesangaken, ingkang ngrukunaken temah pasamuan kekasih pengging mindak ngoyot kerembaka tuwuh langedalaken woh ingkang sadaya menika dados sarana pakaryan katresnan ingkang saking paduka menika kababar wonten ing jagat menika. Rama kawula nyuwun berkah paduka palatusan ingkang dipun tindakaken ing satenging pasaman kekasih pengging menika. Ranjangan timbalan pamulang ingkang sampun kawiwitan paduka berkahi sedyanipun. Sawab Jumat Adi menika dados sawab mirunggan sadaya ingkang dados pepinginan ing pasaman kekasih pengging menika kasembadan. Wonten asma dalem Gusti Yesus kawula ndedonga. Mekaten pandonga kawula nggih kawula suwun. Lan Gusti Yesus ingkang sampun paring piwulang dumateng kawula pandonga ingkang mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda. Nanging mugi sami paduka walaken saking piawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisisa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga dinten Jumat Adi menika kita badhe saos syukur wonten ngarsanipun Gusti. Kita badhe ngaturaken pisungsung dumateng Gusti. Pisungsung ingkang kita kempalaken punika badhe kita aturaken dhateng gereja ing mriki. Serat kalih Korintus 9 ayat 7 ngengetaken kita. Saben wong pisungsunge dikaya kang dadi rilane atine. Aja kanthi sedih utawa marga kepeksa. Awit Allah iku ngasihi wong kang pisungsunge kanthi bunga. Mekaten sabdanipun Gusti, pinuji asmanipun Gusti. Kangge iringan Adreng ing tias kula
Paduka Gusti, kula kagungan Paduka ngimati mumpuni Gusti pisungsung kula sawetahing gesang jiwa lan raga wit kula tan terbit mondho kang pangaji kang langkung prayogi sinaos Gusti mumpuni Gusti panyuwun kula mugi katampiya atur kawula mregesang kawula kagem Paduka pirantos sapola. Sumangga kita badhe ngaturaken pisungsung menika wonten ngarsanipun Gusti kanthi patrap jumeneng. Sumangga sami ndedonga. Sinten to kawula menika Duh Gusti? Dene Paduka tansah palimirma dhateng kawula. Kawula tiyang dosa menika dene Paduka ngantos ngurbanaken jiwa Paduka kangge nebus kawula. Menika sedaya awit sih katresnan Paduka ingkang ageng tumrap kawula Duh Gusti. Paduka ingkang tansah paring kawula menika kamirahan mboko kamirahan, kabingahan mboko kabingahan, sih rahmat tumumpang wonten ing sih rahmat. Pramila kawula ngaturaken agenging panuwun wonten ngarsa Paduka Duh Gusti. Kawula ngaturaken pisungsung kawula menika Duh Gusti minangka raos syukur kawula wonten ing ngarsa Paduka. Sinaosa pisungsung menika namung sekedhik menawi kabanding kalian berkah-berkah peparing Paduka ingkang kawula tampi wonten ing gesang kawula menika. Namung kawula ngaturaken pisungsung menika Duh Gusti kanthi raos andhap asoring manah kawula, kanthi raos ikhlas sing manah kawula. Mugi Paduka kersa paring berkah dhateng pisungsung menika. Saged kang ginakaken kangge kapetaning pasamuan Paduka ing GKJ Pengging menika. Kawula nyindedonga kagem sederek kawula ingkang ngasta arta pisungsung menika. Mugi Gusti tansah paring kamirahan rejeki wonten ing gesangipun. Duh Gusti kawula ngaturaken panuwun awit Paduka sampun kepareng memulang dhateng kawula supados kawula tansah syukur wonten ing ngarsa Paduka ing sadengah kawontenan kawula. Sae menika wonten ing kabingahan kawula menapa dene wonten ing kasisahan kawula. Kawula nyuwun Duh Gusti mugi Paduka kepareng ngapunten menawi wonten dosa ingkang sumelit anggen kawula ngaturaken arta pisungsung menika. Kawula pasrahaken sedayanipun wonten ing panguwas Paduka. Kawula nglenggananing ringgih kathah dosa ten kalepatan ingkang kawula tindakaken wonten ing sauruting gesang kawula menika. Mugi Gusti kersa paring pangapunten. Wonten setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula kepareng ndedonga tuwin atur panuwun. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Kita sami nyawisaken manah kautus dening Gusti. Duh Gusti, katresnan Paduka nglangkungi sangsara. Katresnan Paduka nglangkungi kahanan kuciwa. Katresnan Paduka nglangkungi raos drengki.
Katresnan paduka nembusi sawernining probito. Katresnan paduka ngewahi pasulayan dados karukunan. Duh Gusti, menawi paduka karenan kasagedna kawula. Duh Gusti, kawula adreng nyuwun. Sinartanana kawula ing salebeting sangsara paduka. Mrih benjingipun kawula ugi pinanggiya nunggil paduka ing salebeting wungu paduka. Duh Gusti, paduka menika pirdos kawula. Paduka mbekta kawula dhateng pirdos menika. Sranamanda salib yang dosa kesang dilebesan dosa dira Ketepili Allah kasinare krembat ngesahaken duraka kita Sabilu siring Gusti yang dosa sakun dosa kita terujana masih untuk apura kemahakesan tetapi langsung karena umatipun Gusti ingkang kinasih, penerno manah panjenengan dumateng Gusti. Dumateng Gusti. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Puji syukur konjo ing Allah. Pinujiya Gusti kita. Samangke dumugi ing saklami-laminipun. Sami nampeni berkahipun Gusti. Gusti Allah maringono berkah lan ngayomono panjenengan. Gusti Allah ngreksa panjenengan ngadepi pekawiting gesang. Gusti Allah nganti panjenengan ing wekdal-wekdal ingkang rekaos. Panjenenganipun ngrengkuh panjenengan ing salebeting kabingahan sarta njangkepi panjenengan kanthi pangajeng-ajeng ngantos wekdalipun panjenengan pepanggihan malih. Mugi patunggilaning sipun Allah Rama, Putra lan Roh Suci tansah nunggil panjenengan samangke dumugi ing saklami-laminipun. Amin.